Mendapat pahala oleh Allah dan Allah menyukai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ayu kelange akeh salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala yasin billah. Sallu ala Nabi Muhammad. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati lan injih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Suwendi selaku MUI Desa Macasih ingkang tansah kula hormati lan injih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdullah, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mirwa ingkang tansah kula hormati lan injih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada panjenenganipun Ketua DKM Jami As-Saadah panjenenganipun Al Ustadz Sudirjo, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Haji Ritom selaku Ketua Panitia ingkang tansah kula hormati lan injih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Panitia Pembangunan Masjid Jami As-Saadah ingkang mugi-mugi mawon sedaya keluarga besar panitia tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mangan pepaya dicampur tomat, beli gurame sambil berlayar. Panitiane tansah semangat karena seragame batik anyar-anyar. Sing keprok utange lunas kabeh. Yang kami harap panitia anggenipun meresmikan Masjid Jami As-Saadah semangat ngantos dumugi kapan kemawon murid-murid As-Saadah kanthi istiqomah lan semangat Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai wonten ing tata macas ingkang boten waget kula sepat asma karimipun, saestu boten nyirang rostatim kawula kang kula pundi-pundi kang kula taati nun injih kanthi kinurmatan. Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Siliut, wabil akhos dumateng Ibu Camat hadir kati langsung yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Siliut beserta anggota yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada Bapak Dan Ramil dari Koromil Kecamatan Siliut beserta anggota yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada panjenenganipun Ibu Kuwu Tati Sunarti SPDI beserta keluarga besar aparatur pemerintah Desa Majasih, mudah-mudahan berkah pangkat dadosaken maslahat tansah beto manfaat. Amin Allahumma. Ibu Kuwu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMB, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak RW, Bapak RT di Desa Majasih yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil khos kepada panjenenganipun Bapak Manten Kuwu Bapak Kajaya yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil khos kepada seluruh keluarga besar RT dan RW se-Desa Majasih sebagai ahliah dan donatur. Mudah-mudahan diberikan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat, umur ingkang barokah, dijadikan masyarakat yang ahlul jannah. Amin Allahumma. Kang Fitya Surya Nahdlatul Ulama Ranting Majasih, wabil khos kepada Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, baik dari PAC Kecamatan Siliut maupun dari Ranting Desa Majasih yang kami hormati, Ibnu IPPNU, wabil khos kepada Ikatan Remaja Masjid Musola Karang Taruna se-Desa Majasih yang saya hormati dan yang kami muliakan, wabil khos kepada panjenenganipun Ibu Hajah Leli Ulia selaku kuwu dari Desa Majasari yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil khos kepada seluruh tamu undangan, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing joko-joko dan cepet rabi, sing tua-tua moga-moga pada cepet entuk rejeki enggal lunga haji. Amin Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala dan dikabarnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita bisa berkumpul bersama bermuajahah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar tasyakuran peresmian Masjid Jami As-Sa'adah di Desa Majasih, Kecamatan Siliut, Kabupaten Indramayu, yang mudah-mudahan ini majelis yang penuh dengan ibadah, majelis yang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat beserta salamnya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ketika untuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Luar biasa Majasih, dalane mulus, masjidnya bagus, panitia dan buku kerjanya tulus. Tepuk tangan dulu dong buat panitia. In ahsantum ahsantum li anfusikum, wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Hajat dari keluarga besar Jami As-Sa'adah, Masya Allah, sing rawuh kata sangat cek suara yang belakang. Assalamualaikum. Yang di belakang sana halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Kebagian sengek napa mboten? Mboten kebagian sengek? Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Walaupun rawuh mriki jumeneng ngadeg ora ketumban panggonan, lan iki duduknya praktis bokonge nglemprak sikile atis. Walaupun gak kebagian senek rawuh mriki, tapi kan jajan lewian bada tes yonten nggih Bu. Tes yonten yang masih ada pertahankan. Karena di dalam Syarah Riyadhus Shalihin dijelaskan sapa wonge meja omahe gak pernah kosong, minimal ada 2 toples isi jajan, tapi diniatkan buat nyuguh tamu, kanggo nyuguh aja gue ngemil dewek. Meja omai diisi toples isi jajan, maka yang bertamu ke dalam panjenengan adalah malaikat rahmat paring keberkahan karo wong-wong sing pada seneng nyuguh tamu. Amin Allahumma. Maka walaupun Syawalnya sudah berakhir, kita mlebet nang gene bulan Dzulqa'dah, bahkan ini malam 1 Dzulhijjah, tapi tetap meja omae diisi top, tapi aja toples kos, toples ana izine, malah jajane sing enak, dume jajane pada rampung, jajane toples malah rengginang alot. Melas malaikat mangane jajan kangelen. Maka insyaallah panjenengan rawuh wonten ing mriki majelis derek ngaos derek ngaji memakmurkan masjid kita, karena ternyata panjenengan dipun rawuhi wonten ing gene malaikat pinten menika nyatet amal pahalane masyarakat Majazi ingkang tulus bangun Masjid Jami As-Sa'adah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Ternyata orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman karo dina akhir, melakoni sholat, menunaikan zakat, dan yang paling penting walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa, wedine namung dumateng Gusti Allah. Bu, sebelah kanan assalamualaikum. Oh iya, yang di pojok sana assalamualaikum. Ini pengajiannya semangat banget. Niki ngapunten kalau pengajian semangat begini, pengajiannya rampung selesai jam berapa, Bu? Jam ini? Jam 1? Jam 1 subuh? Masya Allah. Niki munggah jam 9:30, mudune jam 1 subuh. Apa anak kiai ceramah 3 jam setengah? Anak siapa? Nyong. Moga-moga sampai punya acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Mohon izin ngapunten Pak Kiai, Pak Kapolsek pada Ramil, Bu Camat, Bu Kuwu, ngapunten boleh saya ngajinya sambil berdiri? Ngapunten saya nggak enak ngadep berdiri, jawabannya orang sepuh-sepuh, Bu. Jadi saya harus mohon izin. Boleh nggih Bu Kuwu? Alhamdulillah ya Allah. Bu Kuwu saya minta izin sampai pipinya merah. Oh, dari sananya main pipinya merah Bu Lurah. Alhamdulillah luar biasa. Mohon izin ngapunten Kiai. Alhamdulillah biar belakang kabeh bisa lihat mumpuni. Tadi saya mohon maaf. Mohon maaf tadi pas saya berangkat ke sini, Banser itu sampai antuke mengamankan sampai jatuh nih salah seorang ibu. Oh ya ibu, ayo naon. Oh bisa bareng sing mumpuni. Alhamdulillah luar biasa. Oh ya terima kasih sebaiknya kepada saya. Ini semangat warga masyarakat Majasi, bukan cuman Majasi yang rawuh, tetangga desa juga ikut rawuh kabeh. Pantesan tadi buku sampai berdoa, Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid zalimin illa tabarra. Itu doa. Kebiasaannya Nabi Nuh ketika ternyata menerima tamu, tapi sudah kebiasaannya Nabi Nuh ketika berdoa dan mendoakan orang lain pasti akan dimulai dengan mendoakan orang tuanya terlebih dahulu. Rabbi firli wali walidayya, ya Allah ampurani dosa bapak ibu kula, waliman dakhala baiti mukminan, lan tulung ya Allah ampurani dosane mukmin sing pada bertamu marang hajate Masjid Jami' As-Sa'adah dinten menika. Amin Allahumma. Sing pada ngadeg muga-muga imane sing pada jejeg, sing pada lenggah gelasah, sing pada ahli ibadah. Jenengan rawuh teng mriki sudah didoakan segala dosanya diampura dening Gusti Allah. Allahumma amin Allahumma. Sampai ada doa tolak balanya tadi, wala tasidid zalimin, dan jangan ditambah orang-orang yang zalim. Umpama na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik, ada tamu rawuh di sini niat nyolong, ngutil, nyopet. Wala tasidid zalimin, tidak akan ditambah orang-orang yang zalim, illa tabarruk, kecuali kehancuran, kebinasaan untuk orang-orang yang berbuat zalim. Na'udzubillahi min. Jadi kalau ngajinya saya sambil berdiri nih, tetap ngajinya sampai jam 1 malam. Betul. Ibu nih kuat, bapak nih sanggup. Ibu nih kuat, bapak nih sanggup, aku ora melu-melu. Sallu ala Nabi Muhammad. Bangun masjid gampil, bangun musola kecil. Kenapa? Karena majasih wonge sugih-sugih. Bangun masjid gampil, bangun musola kecil, tapi yang jadi PR kita bersama bagaimana memakmurkan masjid itu. Betul? Leres? Maka dalam surat At-Taubah ayat 18 sudah dijelaskan orang yang memakmurkan masjid dibagi dua. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun. Sing duwe duit silakan bantu karo duite, sing duwe tanah ikhlas silakan mewakafkan tanahnya biar jadi ahli wakif. Tapi supaya masjidnya betul-betul makmur dan digunakan untuk semestinya, maka harus dipun perhatikan. Sampai-sampai di dalam kitab Azkarun Nawawi kita harus punya ilmunya. Karena ternyata di dalam Azkarun Nawawi telah dijelaskan, barang siapa ngobrol-ngobrol di dalam masjid babagan duniawi, malah justru selama 40 orang itu ibadah tidak diterima oleh Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Ini yang menyebabkan kenapa masjid musola di tanah Jawa pasti malah lebih lebar terasnya, lebih lebar serambinya, lebih lebar apa ya bahasa sini teras apa ya? Latar, serambi, keliling, keliling kemana? Oh, keliling dunia. Justru antara ruangan di dalam masjid, antara kelilingnya malah justru lebar kelilingnya. Untuk apa? Mengantisipasi supaya kita tidak ngobrol-ngobrol secara langsung di dalam masjid. Begitu luar biasa orang membangun masjid, begitu detail, sampai-sampai kita masuk ke dalam masjid akhlak adabnya kudu dijaga. Maka yang punya duit silakan bangun masjid pakai duitnya. Maka halal haramnya suatu rezeki sangat mempengaruhi makmurnya suatu masjid. Sodakoh sae, tapi ternyata sodakohnya kok dari duit haram, dari duit korupsi, ibarat wudhu tapi pakai banyu uyuh. Kira-kira sah napa mboten? Sah napa mboten? Maka haram itu dibagi dua, ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi adalah haram dari asalnya. Contoh maaf, daging babi, daging anjing, homer itu namanya haram dari asalnya. Tapi ada yang disebut haram li ghairihi, yaitu haram dari faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh, daging sapi halal buat kita umat muslim. Tapi kok tuku daging sapi duitnya dari duit nyolong, maka daging sapinya jadi haram untuk kita konsumsi. Sebegitu penting masalah bab sodakoh, harus dari rezeki yang halal, rezeki yang bersih, rezeki yang thayyib. Ada salah satu kisah di zamannya Sayyidina Abu Bakar, ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat, dan ternyata dia punya sejarah hidup yang baik. Sholat 5 waktu gak pernah ketinggalan, ahli di dalam melaksanakan sholat jamaah, bahkan senang tadarus Quran. Tapi ternyata setelah meninggal dunia, memang Sayyidina Abu Bakar menawarkan diri untuk menjadi imam sholat jenazah itu tadi. Ketika Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, ujuk-ujuk dumadakan anak ula teka, anak ula, anak ula, ulane teka, dumadakan ujuk-ujuk tiba-tiba ulane langsung nyokot anuknya. Anu nyokot, anu nyokot manuknya. Ini mama punten, saya nggak mau cerita vulgar yang enggak, cerita jorok sarungin boten. Niki keterangan di kitabnya emang begitu bu. Kalau manuk terlalu kasar, bahasa halusnya manuk apa pak? Burung kan bahasa Indonesia. Toksi, toksi. Tapi toksi kok halus nemen ya. Klakson motor. Kalau klakson motor suaranya banter seru kan monine totot. Nah, nek klakson motor suaranya cilik monine. Nah. Aduh, malah lebih vulgar maning we pak. Berarti aja klakson motor pancen paling bener manuk nyebutnya. Setuju ya bu? Manuk ya bu? Nggak sarung gak ya? Bareng ulane teka Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, ulane langsung nyokot manuke gue mayit. Sayyidina Abu Bakar kaget, langsung ngambil pedangnya, dihunuskan langsung harapan gue mencelas gue ula. Ketika ulane harapan dipateni, ternyata si ula ngomong, Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam. Subhanallah. Laula, kok awakmu bisa ngomong kayak menungsa? Iya, sebab aku ula dudu sembarang ula, aku ula utusane Gusti Allah. Aku diutus oleh Gusti Allah kon nyokoti manuke iki mayit, maka tulung aku aja dipateni karena aku ki ula utusane Gusti Allah. Akhirnya pedangnya dikembalikan ke tempat semula. Sayyidina Abu Bakar ngobrol sama ula gue mau. Ngapurane laula, sampean arep tak pateni gara-garanya sampean ki tiba-tiba datang langsung nyokot manuke ge mayit. Sing lagi bikin saya penasaran kok milih nemen sing dicokot manuke. Nang apa sing dicokot dudu jempole, nang apa dudu tangane, nang apa dudu gulune, kok mau sing dipilih manuke. Emang ki manuke si mayit salah apa karo sampean? Ulan yang ngejawab, iya Sayyidina Abu Bakar, saya diutus oleh Allah kon nyokot manuke iki mayit, sebab iki manuk dudu sembarang manuk, iki manuk sing langka matane. Bentar, sampean keprok ngeprokin apa? Saya diutus oleh Allah kon nyokoti manuke iki mayit. Betul, ini mayit rikala uripe dia punya sejarah hidup yang baik. Sholat 5 waktu gak pernah ketinggalan, ahli sholat jamaah, bahkan suka baca Al-Quran. Tapi saya diutus oleh Allah kon nyokoti manuke iki mayit, sebab mayit iki waktu lagi uripe angger pipis wawike ora. Ora bersih, ora cemok, bahasa aluse cewok niku wawi. Lagi wawi ki ora bersih be manuke dicokot udah, apa maning nek ora cewok, wawi ki ora cewok, pengen merubah sejarah. Kok bisa ya? Sesimpel itu, sesepele itu, gara-gara wawi ora bersih kok manuke dicokoti udah. Karena ternyata innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada orang yang bertaubat dan Allah pun temen kalau orang-orang yang suka menjaga kesucian diri, baik kesucian pikir, kesucian hati, bahkan kesucian awak. Kenapa kok sampai sebegitu detail wawi ora bersih nganti manuke dicokot ulah? Karena ternyata untuk menjalankan syariat kita kudu ngerti bab toharoh. Karena syarat sanya sholat salah satu gale badan pakaian tempat sholat kudu bersih. Maka maaf, biayi kakung pun dianjurkan oleh Kanjeng Nabi non sewu pipis sekon karon dodok kon karotong krong nongkrong cara resinya apa buku? Hah, dalam mendak. Betul itu mendak. Mendak. Saya baru dengar ada bahasa mendak. Bahasa aslinya Majasi. Piyayi kakung dianjurkan oleh Kanjeng Nabi maaf pipis kon karomen sepisan. Ternyata secara ilmu kesehatan, maaf, piyayi kakung pipis sekaro mendek niku itu jaga kesehatan, buang penyakit lewat tune banyu urin. Dan yang kedua supaya pipis maaf punten ora sawar-sawer. Tapi nyatanya bukti di lapangan akeh wong lanang dumeh lebih simpel ketimbang wong wadon, akeh wong lanang sembarangan. WC umum anak gede-gede neng bayar 2000, kok malah wong lanang pipis maaf mung dijepet nawi pandu. Supir-supir truk barangan tak kowe ngerti. Saya ini musafir, tiap dina kula paham. Akeh wong lanang pipis sembarangan, supir truk, supir bis, kebelet pipis kok mau dijempetna ban roda truk. Berarti kan malah ora wawit babar blas. Berarti mau diobat tabit natok. Wis mandan mending bapak tabit nak kadang-kadang kalau diselenti. Kaya ngerti, Emang cerita mati kudu mati disit kan ora Pak Haji. Maaf, nek sampai piyayi kakung wong lanang nun sewu pipis sembarangan, nun sewu mak sing pipis sembarangan sing kakung, sing melu kotor sing wadon. Niku secara bab toharohnya kita kudu ngerti bab bersuci, jaga kesucian badan. Karena syarat sanya sholat, badan pakaian tempat sholat kudu bersih. Tapi secara tasawuf banyak orang ahli ibadah sampai-sampai meninggal dunia wafatnya sampai kok panduke dicokot ulah mung gara-gara pipise ora bersih. Secara filosofi akeh wong pada ibadah tapi rezekine masih rezeki kotor. Sholat sih sholat, 5 waktu gak pernah ketinggalan. Tapi si dadi rentenir, rolas-rolas na duit, manak-manak na duit. Sholat tapi mangan duit riba. Kene ana wong Islam tapi dadi rentenir. Oke? Mangkat tabura wong. Mboten. Insyaallah Kiai Majasi wonge rezekine bersih halal thayyib kabeh Allahumma. Sholat 5 waktu gak ketinggalan, tapi ternyata gue pete, wong petene si pendul. Tahu pendul mboten? Pendul itu kembangnya pete. Wong pete si pendul ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pendule dadi pete, Arane kembang petik udanan sethithik diambrol kabeh. Keniku arane barang syubhat. Remang-remang halal ora, haram ora. Wong peleme si pentil ditebas-tebas enak. Lamun si lamun pentile Sartina. Udah aku sih ngomong. Weh, bisa jambu. Lamun si lamun pentile dadi pelem temenanan. Arane pelem nembe sethithik beti pangan codok. Jadi pedagang sholat ora ketinggalan, maca Quran melanter, tapi ternyata seneng ngurangi timbangan. Nimbang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Kan iku sing arane wawike ora bersih. Kulake asline 8.000, tapi ngendikane kulake 10.000 wis ngarah bathi kakean ngapusi karo sing tuku. Barang iso rapi dioplos karo sing tesi sae, ben barange bosok bisa dadi payu, ngapusi karo pembeli. Kan iku sing arane wawike ora bersih, manuke dicokot. Repot dadi pedagang, salat digawe gampang, apa maning dagangane laris, durung salat ngakune salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin. Repot dadi bakul, ngomong salah ngakune betul, apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune manis. Salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin. Repot dadi bulurah, salat desa wayah-wayah, apa maning wektune rapat, salat diloncat. Salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai rezekine kotor mbok nganti manuke dicokot. Babane. Babane. Assalamualaikum. Kula badhe tanglet, Pak. Teng mriki Majasi. Tukang utawa kuli bangunan sedina niku bayarane pinten? 150. 150 niku tukange napa kuline? Tukange 150. Berarti kuli ladene pinten? 100. Wah, UMR mriki gede Bu Camat. Ngesuk wong Cilacap pun dadi tukang kabeh nang kene. Nang Majasi tukang sedina bayarannya 150. Tapi saya tidak akan cerita orang Majasi, ini hanya sekedar gambaran. Anak tukang, nanti muncrat aku ngomong. Tenang Pak Kapolsek, Pak Daramil, Bu Camat, Bu Kuwu, Pak Kiai, walaupun muncrat saya udah vaksin 2 kali, tenang, aman insya Allah. Gimana? Oh, harusnya 3 kali. Berarti kula kurang ping 1. Dan jenengan pada ping pira? Pada ping 3. Wah, tereneng. Mesti gara-gara BLT karo PKH. Boten nggih Pak. Jenengan Vaksin ping 3 karena memang kewajiban sebagai warga negara yang baik, betul? Umpama divaksin booster ketelu kok nampak BLT PKH, ya moga-moga rezeki sing gawa barokah. Saumpama disuntik vaksin ping 3, walaupun disuntik nang bolongan ku iku ora iku, Pak. Insya Allah moga-moga terhindar dari segala wabah musibah. Allahumma amin. Allahumma amin. Anak tukang sedina bayarannya 150, tapi yang saya ceritakan bukan tukang di Majasi. Kerjane sedina bayarannya 150, tapi diparing marang anak bojo ora berkah. Kok bisa duit akeh orang gawa berkah? Karena ternyata nggone dadi tukang dheweke seneng nyolong. Ning dudu nyolong duit, dudu nyolong barang, dudu nyolong meteran. Jebule nggone kerja dadi tukang seneng nyolong wektu, seneng nyolong tenaga. Kan iku sing arane wawike ora bersih, manuke dicokot. Pertama, nyolong waktu. Umumnya wong kerja jam 7:30 wis nyambut gawe, dheweke 8:30 nembe mangkat. Wis mangkat telat ora langsung kerja, malah karo udut lepas, lepus, karo ngubrus. Ana nang kene tukang gawe gue. Sapa wonge? Ora. Boten. Kan aku dudu cerita wong Majasi. Kono iso langit Cilacap. Ngarani mumpuni apa? Aku bermangkat ngaji mangkat gasik Pak Panitia. Oh. Lah mangkat ceramah wis kawit wau 8:30 wis tekan gone daleme panitia. Kira mumpuni mangkat telat boten Pak. Oh. Ngarani wong Cilacap. Jenengan rawuh mriki kawit jam pinten, Bu? Jam badha maghrib. Ya Allah. Supaya manggone nang ngarep dewek. Dijilbab ibu-ibu jamiah ungu-ungu. Oh. Muga-muga niki ibu-ibu jamiah dadi wong wadon sing salihah. Keluargane mawaddah warahmah wasakinah. Jadi pun kawit maghrib. Masya Allah. Mari panggonan be, umarang uman ya. Moga-moga sing gawa manfaat barokah Allahumma. Amin. Lagi cerita apa tadi kelalen aku lah. Oh iya, manuke dicokot. Gara-gara wawike ora ber. Dadi tukang wis nyolong wektu, nyolong tenaga. Wong sindane karo angkong. Angkong itu gerobak cilik sing sikile telu, Bu. Cara kene apa? Dalam camat? Glodok. Wong karo glodok sing liyane gawa bata kuat selawe, dheweke karo glodok gawa bata mung 5. Sing liyane gawa adukan semen kuat 2 ember, dheweke gawa sak ember bae isine setengah. Kan sing kudune bangunane rampung 2 wulan dadi 3,5 wulan. Udu wong kene. Abi cerita wong kana. Ora wong kana ngisor langit adoh. Cilacap. Wong kana ngisor langit adoh. Maka niku sing arane rezekine ora bersih, akhirnya digawa nggo keluarga pun orang berkah. Naudzubillah min. Arane wong berjuang nyambut gawe kudu halal carane, halal dalane supaya berkah hasilnya. Boten namung jadi tukang, yang jadi petani, pedagang, kuli bangunan, jadi RT, jadi RW, terus tukang rongsok pun mari kita berjuang golek rezeki sing halal carane, halal dalane. Arane berjuang ya mesti akeh rintangane. Arane berjuang yo kudu gelem rekasa. Ibarat buah namanya buah pisang. Pisang cara orang Cilacap arane gedang. Cara kene yang mbok bedakan tak kondisi. Mau cara Cilacap angkong, cara kene glodog. Pisang cara Cilacap ngarani gedang, cara Majasi juga pada Gedang. Gedang epek-epekan sing paling dhuwur dewek nganti tekan ngisor niku arane gedang setundun. Sami nyebute pada epek-epekan sing paling dhuwur dewek cara Cilacap arane gedang tadah udan. Pada maning senenge aku ketemu seduluran kene. Bahasane kembar karo wong Cilacap. Alhamdulillah. Terima kasih yang keprok. Sing keprok bisa lunga umroh kabeh. Ning ngarang anak keprok bisa lunga umroh. Sallallahu Nabi Muhammad. Gedang tadah udan niku gedang sing epek-epekane nang dhuwur dhewek. Ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tadah udan punya nilai aji yang tinggi. Bukti nyata gedang tadah udan didol payunelar. Kurang kompak. Masa iya sing rawuh 7.250 langkah suarane. Ulangi. Gedang tadah udan karena gelem kudanan gelem kepanasan nilai ajinya tinggi, didol payune, diwekna tanggane atine seng, dipangan dewek wedange war. Gedang tadah udan. Sami kali panitia pembangunan masjid Jami As-Sa'adah, mulai dari RT-nya, RW-nya, seluruh warga masyarakat bahkan pemuda Karang Tarunanya mau kudanan kepanasan berjuang kangge bangun masjid As-Sa'adah bareng tadi masjid mewah luar biasa. Gedang tadah, gedang kabeh gitu. Ini wadone gedang barang. Cuma lanang gedang, Bukti nyata malih. Sing mau berjuang gelem gayuh, ya manfaat. Buku untuk menjadi kuwu tenggene desa kita Majasih harus mau berjuang dari Kawi Timur enom, mboten namung sekedar karena kiprah sang mantan kepala desa yaiku garwane suamine buku. Buku pun harus punya jiwa kepemimpinan. Sekolah kudu pinter, harus betul-betul bijaksana nggone dadi pemimpin. Soalnya apa kita tadah udan resikone tanggung jawabnya besar. Anak apa-apa mesti sing disalanan disit kuwune. Anak dalan bosok sing disalana kuwune. Anak umah reot sing disalana kuwune. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalana kuwune. Nanti wingi randa babaran. Kuwune sing kon tanggung jawab. Tanggung jawab di bawah rumah sakit. Maksudnya begitu. Nih kok Pak Kapolsek baloknya dua. Masih muda baloknya udah dua. Balok bukan sembarang balok. Cari baloknya harus cari job dulu, Pak. Kudu sekolah maning sing lebih dhuwur, insyaallah pulang dari pengajian baloknya langsung telu. Bareng baloknya wis telu, masuk langsung dadi AKBP. Amin Allahumma. Amin. Buat jadi Kapolsek saja nggak sembarangan, jadi polisi sekolah kudu temenanan. Pendidikannya saja masya Allah, bawa ransel, bawa pistol laras panjang, mulai berjuang luar biasa. Berarti polisi setiap langkahnya harus mengamalkan tribrata. Kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, kepingin tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Ya boleh lagi promosi. Loh, udah jadi polisi aja tanggung jawabnya berat. Harus menerima asumsi berbagai macam dari masyarakat. Ya iya menjadi polisi. Rong jenengan numpak motor nganggo sendal jepit be ditilang. Bu. Bu. Mari pasar aja nganggo sandal jepit. Bapaknya adol pitik kudu nganggo sepatu. Jadi pegawai kantoran arep adol pitik nganggo dadak sepatu. Hati-hati, maring warung naik motor nggak pakai helm dipoto sama polisi, langsung surat tilangnya datang ke rumah. Ayam mayar nemen ya jadi polisi, tapi aja pada sengit karo polisi. Loh, beliau kan abdi negara, nggak ada wewenang untuk buat undang-undang. Beliau sebagai abdi negara hanya menjalankan tugas wewenang dari masyarakat, bahkan dari atasan, sehingga undang-undang. Mulane panjenengan aja pada sengit karo pak polisi, didongakna pak polisi angger menteng kelek nang tengah giling, hati-hati malaikat bendetik mentelengi. Punya seragam saja pak polisi kudu hati-hati. Jadi camat aja camat comot. Camat. Loh, beliau jadi PNS pak, untuk mengalahkan ribuan calon PNS saja kudu tirakat, kudu puasa, sekolah kemenangan, harus punya etos kerja yang baik. Pak Danramil punya seragam tentara nggak sembarangan. Beliau golek pendidikan masalah merayap di tengah segara, ditembaki karo seniore, merayap saja disuruh sambil lembang. Tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Lagu aslinya begitu ya Pak Danramil. Pak Danramil manggut-manggut ambil senyum. Bentar, saya baca dadanya Pak Danramil. TNI AD terima nasib ini apa adanya. Pantesan Pak Danramil dari tadi senyum-senyum. Ternyata senyumnya saja langsung mengamalkan Sapta Marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, ingin tahu lanjutannya pada Rami? Itu-itunya apa? Tapi kan gue ngisep maning bok diundang. Yang jadi tentara aja punya seragam harus mau berjuang, banser. Sing ngaduk aja jar. Insya Allah Pak Banser maaf nih, lebih mulia ketimbang Pak Kapolsek sama Pak Danramil. Ini Banser pakai seragam, gak gajian, gak bayaran. Jangankan gajian, jangankan bayaran, kadang-kadang rokok beramat tuh. Masya Allah, wajahnya serius banget Pak Banser. Loh, memang diklatnya memang begitu. Buat dapet seragam, sepatu, tuku dewek, baju, topi, modal dewek. Sampai-sampai beliau untuk mendapatkan seragam saja membawa nama baik Nahdlatul Ulama. Nggak sembarangan, kudu berjuang jadi gedang tadah hutan. Pak Kiai pengiting, Pak Kiai untuk mendapatkan titel Kiai betul-betul yang betul-betul disegani oleh masyarakat. Pak Kiai dari sejak timur ta'alum teng pesantren, liane bali sekolah pada dolan pada pesir, Pak Kiai berangkat ke pondok pesantren ngaji. Di pondok pesantren aja kudu riyadhah, kudu tirakat, puasa mangan, puasa turu, puasa melek, puasa dolan, puasa pesir, plus puasa ora pacaran. Yo nggih, nang pondok isine demenan tok. Lah ngilmune gak masuk. Lebih cara kene apa? Sami buku. Lebih tukang bungkus mayit. Untuk bungkus mayit saja kudu berjuang, kudu ngaji, kudu gelem mondok, kudu ngerti ngilmune. Langgar lebih kurang ngaji ya salah gone buntel. Bungkus mayit kan buntel lompongan repot. Maka arane gedang tadah udan ya kudu gelem kudanan, kudu gelem kepanasan. Jarene ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Jadi manusia semangat gayu barang manfaat, wasta'in billah, kalau ada masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Paling penting wala ta'jiz, jangan males. Oh ya punten. Oh ya Ibu, terima kasih. Nggih Ibu, luar biasa ada titipan amanah. Siap. Mau disampaikan sekarang apa nanti? Oh nanti aja, siap. Isinya apa ya orang ngerti ya aku ya. Gimana? Oh dibaca sekarang. Sebentar, saya lagi serius nih cerita gedang pada hujan. Burung gedang-gedang silian jaluk dibahas. Mengerti pun orang masuk-masuk. Sholawat Nabi Muhammad. Siap, nanti saya baca, lagi baca sholawat nanti saya baca dulu. Soalnya ini pengajiannya pengajian akbar yang punya hajat panitia dari Masjid Jami As-Sa'adah. Jadi saya harus memprioritaskan panitia terlebih dahulu. Iya kan, sehingga kelamplok panitia aneh. Aku dorong dibayar. Guyonan kiai. Saya itu punten kiai. Mboten ngarep-arep bayarane, orang ngarep-arep amplop, orang ngarep-arep isine, tapi ngarep-arep pengajiane sukses gawa berkah Allahumma. Amin. Wala ta'jiz. Aja males, aja beler, aja kebluk, aja keset. Males cara sini apa? Males. Cara Cilacap mbeler. Oh pada baik. Ya Allah pada maning. Seneng ya aku ketemu karo sedulur. Mulane aja males, ayo berjuang dadi gedang tadah. Aja dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Gedang betiti is a gedang sing epek-epek nang ngisor dewek, you know. Cara orang sini apa bu? Pada maning betiti. Gedang betiti ana udan ora gelem kudanan, ana panas ora gelem kepanasan. Mulane gedang betiti cilik bae brentelen alias unteten. Maka gedang betiti ora sangiti dadi gedang tadah udan. Kok gelem berjuang ora ya cilik bae didol ora diwekna tanggane dikira ngece. Walaupun sing maringi adalah bukumu, maringi gedang betiti sing diwehi ya batin. Ya Allah, kuwungel bareng gelem kok gedang betiti. Dikira ku rakyat ora bisa tuku gedang apik apa? Mendong awe gelem awe gedang betiti. Walaupun yang mari titelnya kepala desa, tapi ternyata maringaken gedange betiti nilai ajine asor didolora diwekna tanggane dikira ngek dipakna wedhus-wedhus ora doyan. Wedhus gak bisa milih. Gedang betiti kok kepingin jadi gedang tada udan, wong gelem kudanan kepanasan ora. Pada karo menungsa yang gak mau berjuang, yang gak mau gayuh, yang gak mau berusaha, cara anak pesantren disebut maaf jununu fununu, wong edan ki warna-warna pengen dadi wong sukses ora gelem berjuang, jununu fununu edan. Pengen dadi wong sugih ora gelem prihatin, jununu fununu edan. Pengen dadi wong pinter ora gelem sekolah, jununu fununu edan. Pengen dadi wong alim ora gelem ibadah, jununu fununu. Pengen dadi wong ahli fikih kanthi wicara, gak gelem mondok nang pesantren, jununu fununu. Wong lanang kepala rumah tangga mung plompang-plompong arep-arep BLT karo PKH. Lompang, blompong, kedradar, kedodor, lebarak, lemburuk, kayak petelesan kotor. Junono, funono. A'udzubillahi min. Maka jadi gedang ya gedang tadaudan, jangan jadi gedang betiti. Kalau udah jadi gedang tadaudan ya gedang sing waras, gedang sing apik, aja jadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh klentange, you know. Gedang kluthuk is a gedang sing akeh wijine, you know. Gedang kluthuk is a gedang sing akeh isine, you know. Yes, I dipakdel. Gedang kluthuk karena akeh wijine, walaupun sing tadahudan tetep nilai jine asor gara-gara gedang kluthuk akeh klentenge. Akhirnya gedang kluthuk walaupun sing tadahudan tetep nilai jine asor, didol ora. Kurang semangat, ulangi. Hitungnya urung 150 ulang kesuarane. Gedang kluthuk walaupun sing tadahudan tapi gara-gara akeh wijine didol ora. Diwekna tanggane dikira dipangan dewek malah kebebelen. Ya sing mateng bisa dipangan, Bu, tapi kan ngerepoti. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Paling-paling gedang kluthuk sing nangnya dirujak, Pak. Dipotong-potong lebokna lumpang lomboki uyai gula jawani bebek nganti ajur. Masih di gedang kluthuk durung tekan akhirat ajur kumur-kumur. Gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Wit gedang kluthuk nggo golek wong, tapi wit gedang kluthuk nggo golek wong arep nggo nanggap wayang. Apa maning wayange wayang sandiwara ya wayang buta, wayange wayang kulit ulu. Balangnya semakin menjadi-jadi mulai lanjut nama jelek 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 jelek. Nasib gedang kluthuk durung tekan nang akhirat nang dunya babak belur. Gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Pada karo menungsa wis dadi gedang tadaudan tapi atine akeh kelentenge. Ngapa kelenteng atine menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhek kuminter kementus sumugi kumayu gumaka pelit betitil bakhil kucring jelantir kayutil kudanil. Ngomong kayak kepat dikira diracik disik, Bu. Nek kan Cilacap tekan kene bayarane larang, anu gelem ngrumus. Ora mung tukang togel tok ngrumus. Sifate klenteng atine menungsa, sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhek kuminter kementus sumugi kumayu gumagah pelit bedidil bakhil kucring jelantir kaya ubil kudanil. Tanggane tuku tanah dheweke atine owah klenteng. Tanggane tuku motor dheweke lambene jontor klenteng. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan klenteng. Tanggane tuku kulkas tuku mas dheweke atine klenteng. Mangkat ngacing lu diki sebelahe yuk jelang sebelah. Mangkat ngaji gelang selengen dinggo kabeh. Gelang sikile, gelang sikile. Sikil betikilangi ya ini ya. Tangane gelangan tila-tila kukur-kukur bae. Sing diajak ngomongnya dadi nyambung ora usah heran. Wong sugih anyaran ki modele kaya gue. Tenan sing lu aja seru-seru. Aku dadi melu kok. Wis ibu tangane perkara gelangan tutup mas asli. Iku arane keleng. Tangane tuku tanah brekawatane bau deke bingung tane tuku motor deke labre contor tane tuku kulkas tuku mas dheweke atine panas tane tuku truk dheweke setruk. Tanggane tuku parabola deke tuku paramek. Tanggane mangkat haji dheweke mumat. Malah mati. Tidak aku sing ngomong Pak Kiai, bapak-bapak niku. Apa kerte? Pak RT gara-gara mumet digawa maring rumah sakit. Nah rumah sakit akhirnya mau mondok. Kemudian Golek rezeki pun gak boleh anak kelenteng sifat sirik iri dengki karo wong liya. Supaya napa? Rezekine bersih. Maka kena apa? Nek nang setiap pengajian niku ana temo. Temoan. What is a temoan? Ngider kotak encleng. Kenapa? Karena orang yang berangkat ngaji pasti bersih hatine, bersih rezekine. Mulane disuwuni kotak infak sodakoh, karena dari rezeki jamaah pengajian yang bersih, insya Allah marakna masjid barokah. Amin Allahumma.